Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd. Dumateng Ustaz Eko Abu Haris ingkang satu kina bekten dumateng para sesepuh bini sepuh para tokoh masyarakat ugi takmir Masjid Al Hidayah ingkang satu kina bekten dumateng bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Masjid Al Hidayah ingkang satu kinurmatan ugi dumateng adik-adik sedaya ingkang kula tresnani rahimakumullah. Mugi-mugi sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah monggo tansah memuji dumateng ngarsa dalem Allah taala awit wonten ing kalenggahan sonten dalem punika bismillah saged makampal nyawiji malih wonten Masjid Al Hidayah punika saperlu inggih punika hangrawi pengaosan badha maghrib. Mugi-mugi panjenengan tansah ing kawat nasihat ugi dipun ganjar pahala inggil saking ngarsanipun Allah taala. Salajengipun salat ing salam mugi tansah kacuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang satu kinurmatan pengaosan wonten ing sonten punika samangke badhe dipun wedharaken kinten dening Al Ustaz Eko Sulistyo Abu Haris Abidullah taala. Beliau pinangka pimpinan Pondok Pesantren Nur Huda Gayam Nopo. Alhamdulillah beliau sampun rawuh wonten ing tengah-tengah kula panjenengan sami. Monggo mugi kita midhangetaken sesarengan, mugi-mugi dadosaken ilmu ingkang manfaat dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para rawuh ingkang satu kinurmatan saderengipun pengaosan kawiwitan wonten ing mriki kula pinangka sulih atur saking panitia ugi takmir Masjid Al Hidayah ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng pinanggih lan ugi ngaturaken agungipun nuwun jazakumullahu khairan katsiran dumateng panjenengan panjenengan sedaya arupi infak sedekah saya punika jamaah wonten ing Masjid Al Hidayah saking katebihan mugi-mugi sedaya kala tansah dipun ganjar pahala ingkang ageng saking ngarsanipun Allah taala. Ugi Allah gantos kanthi rezeki ingkang langkung kathah lan ugi barokah. Salajengipun monggo langsung kita midhangetaken sesarengan pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustaz kanthi irah-irahan inggih punika mili ora pedhot dumateng ingkang kinabekten Al Ustaz Eko Abu Haris Abidullah taala wekdal katur sumangga kepada Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sedaya puji lan pangalembono kunjuk namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita saya Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun lan ugi para sahabat-sahabatipun dumugi dinten kiamat samangke. Para bapak lan para ibu lan ugi adik-adik ingkang mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sugeng pepanggihan malih wonten ing kalenggahan enjang ingkang sae menika Allah Subhanahu wa taala tasih ngempalaken kita sedaya wonten sak mlebetipun panggenan ingkang paling dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi wonten salah setunggalipun perkawis ingkang ugi paling dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika kita sesarengan nyinaoni agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Dalam menika para bapak lan para ibu lan ugi adik-adik ingkang mugi tansah pinaringan rahmat sangi Allah Subhanahu wa taala, kita badhe sesarengan nyinaoni nggih menika perkawis kanthi ira-iraan mili ora pedhot nggih. Judul menika kala utawi ira-iraan menika kala wau kita pendhetaken saking hadisipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing salah setunggalipun hadis Nabi ngendikaken idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu. Nalikane mati sawijining anak Adam manungsa bakal pedhot sak kabehing amali.
Terus Nabi ngendikaken nalikanipun kita saya manungsa menika sedo, nggih. Amalan kita saya badhe napa, Pak? Pedhot. Boten saged kita sedaya nindakaken amal saleh malih. Lajeng Nabi ngendikaken pinten-pinten perkawis ingkang saged dadosaken ganjaranipun terus milih. Sehingga para bapak lan para ibu wonten ing kalenggahan santen dinten menika kita badhe sesarengan nyinaoni perkawis-perkawis menapa kemawon ingkang saged dadosaken ganjaran kita sedaya menika milih terus boten pedhot senajan kita sedaya menika sampun boten saged nindakaken amal saleh. Senajan kita sedaya menika sampun dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Senajan kita sedaya sampun nggih menika dipun kubur wonten ing kuburan nggih. Awit kita sedaya para bapak lan para ibu manungsa menika sampun dipun tetepaken titi wancinipun ajalipun. Terus napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Bahkan nalikanipun kita sedaya menika wonten gua garbanipun ibu kita sedaya. Nalikanipun kita sedaya menika umur sekawan wulan sampun dipun tetepaken sekawan perkawis salah setunggalipun napa Pak? Umur utawi ajal kita sedaya. Lan kita sedaya mboten mangertos kapan titi wancinipun, kapan wedalipun Allah Subhanahu wa taala badhe mendhet kita sedaya. Ning kula kinten para bapak lan para ibu lan adik-adik, kita sedaya yakin badhe dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Yakin napa mboten Pak? Yakin napa mboten Bu? Yakin, nggih. Nah, kita gesang wonten ing alam donya menika mboten dangu. Nggih. Lah nalikanipun kita sampun dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala, kita sampun mboten saged nindakaken amal saleh. Padahal tiyang niku nalikanipun sampun sedo ingkang dipun betahaken napa Pak? Daharan unjukan. Butuh napa mboten Pak? Tiyang ingkang sampun sedo daharan unjukan butuh napa mboten? Boten. Daharan unjukan iku ingkang butuh tiyang ingkang tasih gesang. Bondo ingkang kathah tiyang ingkang sampun seto butuh napa mboten Pak Bu? Boten, nggih. Bondo niku namung dipun betahaken tiyang ingkang tasih sugeng. Ingkang dipun betahaken napa Pak? Amal saleh ganjaran, nggih. Sehingga para bapak lan para ibu menawi kita menika namung gantungaken nggih saking umur kita sedaya ingkang boten dangu, ingkang wonten batesipun, tentunipun kita badhe rugi. Nah, supados mboten rugi, kita badhe sesarengan nyinaoni perkawis-perkawis menapa kemawon ingkang saged dadosaken kita terus pikantuk ganjaran senajan kita menika sampun dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing salah setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Al-Bazzar wonten kitab Musnadipun dipun ngendikaken hadis menika hadis ingkang hasan. Hadis hasan niku sak ngandhapipun hadis sahih, Pak. Tapi kalebet hadis ingkang makbul, hadis ingkang saged dipun tampi, hadis ingkang saged dipun amalaken. Dados hadis niku ingkang saged dipun amalaken setunggal hadis sahih niki hadis ingkang paling inggil derajatipun, nomor kalih hadis hasan, nggih. Tapi nek hadis sampun hadis dhaif, hadis lemah, napa malih hadis palsu, napa malih hadis la aslalahu, iku hadis-hadis ingkang boten pikantuk kita ginakaken, boten pikantuk kita amalaken. Nah, wonten hadis riwayat Al-Bazzar menika kala dipun hasanaken dening Syekh Albani rahimahullahu taala wonten kitab Sahih Targhib wa Tarhib nomoripun 73 nggih. Nabi ngendikaken sab'un yajri lil 'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Nabi ngendikaken wonten sab'un, wonten 7 perkawis nggih. Yajri lil 'abdi ingkang mili terus
mili terus kanggenipun setunggalipun hamba kaulanipun Gusti Allah. Napa ingkang mili para bapak lan para ibu? Ajruhunna, ganjaranipun. Wa huwa fi qabrihi, padahal piyantunipun nika sampun wonten sak mlebetipun kuburanipun. Ba'da mautihi, sabibaripun sedanipun. Terus wonten ing hadis menika Nabi badhe nyebataken 7 perkawis nggih ingkang ganjaranipun terus mili mboten pedhot senajan piyantun niku sampun seda wonten kuburanipun. Napa menika ingkang nomor setunggal? Man 'allama ilman. Napa niku Pak kinten-kinten? Sinten tiyang ingkang ngajari ilmu. Nggih. Terus ngajaraken ilmu niki tugasipun sinten Pak? Para nabi lan rasul. Sehingga tiyang ingkang paling mulya kedudukanipun sinten para bapak lan para ibu? Para nabi lan para rasul. Pikantuk ganjaran ingkang paling inggil, surga ingkang paling inggil nggih menika surga napa Pak? Firdaus. Salah setunggalipun sebabipun para nabi lan para rasul menika ngajaraken napa Pak? Ilmu. Nggih. Sedanten ilmu umat Islam kados Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sumber saking sedanten ilmu agami Islam. Al-Qur'an ingkang dipun turunaken Allah Subhanahu wa taala lewat sinten Pak? Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis-hadisipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedantenipun sumberipun saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sedanten kesaenan ingkang dipun tindakaken umat Islam, sedanten kesaenan ingkang kita tindakaken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikantuk ganjaran apa mboten Bapak lan Ibu? Pikantuk, nggih. Ngurangi ganjaran kita napa mboten Pak? Mboten. Mboten ngurangi sekedhik kemawon saking ganjaran ingkang kita tindakaken. Nggih. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun seda napa dereng Bu? Sampun ning ganjaranipun terus napa Pak? Mili. Ah dados niki gambaran para bapak lan para ibu menawi kita saya menika pengin nggih ganjaranipun nika mili terus mboten pedhot senajan kita menika sampun dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggalipun cara nggih menika napa Pak? Salah setunggalipun amal ingkang saged kita tindakaken nggih menika napa? Ngajaraken ilmu. Tiyang ingkang ngajaraken ilmu nggih lajeng ilmu ingkang dipun ajaraken kala dipun amalaken. Tiyang ingkang ngajaraken pikantuk ganjaran napa mboten Pak Bu? Pikantuk. Lajeng tiyang ingkang dipun ajari niku ngajari tiyang sanes, nggih. Sehingga tiyang sanes menika paham ngamalaken agami Islam. Tiyang ingkang nomor setunggal kalau wau pikantuk ganjaran apa mboten Bapak Ibu? Pikantuk. Nah, menika para bapak lan para ibu. Lan ilmu agama niki mboten kedah kita sedaya menika sampun paham sedanten perkawis. Cekap tiyang niku paham surat napa Pak? Al-Fatihah. Nggih, ngajaraken dumateng istrinipun, ngajaraken dumateng putranipun. Nggih. Lajeng mangke saben-saben istrinipun putranipun nindakaken salat mesti maos napa Pak? Surat Al-Fatihah. Bahkan saben-saben rakaat nggih surat Al-Fatihah niku mesti dipun waos. Sebab maos surat Al-Fatihah niki kalebet rukun salat. Nek mboten dipun waos salatipun saged mboten napa Pak? Sah. Kinten-kinten menawi kita saya ngajaraken surat Al-Fatihah. Lajeng tiyang ingkang kita ajari niki salat maos surat Al-Fatihah pikantuk ganjaran napa mboten Bapak Ibu? Pikantuk senajan kita mangke sampun seda
tiang ingkang kita ajari ngamalaken napa ingkang kita ajaraken. Bahkan ngajaraken malih dumateng tiang sanes terus dumugi dinten kiamat kita sedaya insyaallah badhe terus pikantuk ganjaran. Terus niki para bapak lan para ibu nggih, amalan ingkang nomor setunggal ingkang ganjaranipun boten pedhot terus mili nggih menika napa para bapak lan para ibu ngajaraken ilmu ingkang manfaat nggih, ilmu ingkang saged dadosaken manfaat dumateng tiyang sanes, ilmu ingkang ndugaaken napa kesaenan. Lajeng perkawis ingkang nomor kalih ingkang saged dadosaken ganjaran ingkang mili terus boten pedhot dipun ngendikaaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam au ajra nahron, atau orang yang mengalirkan sungai. Bapak-bapak niki kathah ingkang dados petani, kathah mboten Pak? Petani niku butuh napa Pak anggenipun nanem toya nggih. Nah, tiang ingkang mengalirkan sungai damel saluran air dipun manfaataken para petani, dipun manfaataken tiang sanes, pikantuk ganjaran apa mboten Pak? Pikantuk. Senajan piyantunipun sampun seto terus pikantuk ganjaran apa mboten? Terus alhamdulillah. Sehingga para bapak lan para ibu kathah amalan ingkang saged dadosaken kita sedaya pikantuk ganjaran ingkang terus mili. Salah setunggalipun sabibaripun ngajaraken ilmu, mungkin kita mboten saged ngajaraken ilmu nggih. Para petani mboten saged ngajaraken ilmu, saged nindakaken amalan sanesipun supados ganjaranipun terus mili. Napa wau Pak? Damel parit, damel kalen, damel saluran air nggih. Ha niki para bapak lan para ibu. Kalebet ingkang nomor 3 niki tasih wonten kaitanipun ingkang dipun ngendikaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Au hafara bi'ron, utawi tiyang ingkang damel sumur, nduduk sumur. Wonten ing salah setunggalipun hadis para bapak lan para ibu dipun sebataken wonten tiyang ingkang kenelaan Pak, wonten ing tengah padang pasir nggih. Lajeng piyambakipun mandhap teng sumur mendhet toya ngangge napa Pak? Sepatunipun. Terus sepatu niku jaman riyin saged dipun ginakaken kangge napa Pak? Mendhet toya nggih. Lajeng piyambakipun ngunjuk sabibaripun mari ngelak, piyambakipun minggah kok enten nginggil enten napa Pak? Segawon ingkang kenelaan nggih. Segawon niku napa adik-adik? Tiang kala wangsul malih mandhap mendhet toya dipun paringaken dumateng napa para bapak lan para ibu? Segawon. Padahal segawon niki halal napa haram Pak? Haram nggih. Suci napa najis? Najis. Bahkan air liuripun segawon niku najis mughaladhah, najis ingkang berat, boten cekap dibasuh ping setunggal nggih, kedah dibasuh ping pinten Pak Bu? Ping 7 niku kemawon boten cekap sedantenipun ngangge toya, kedah dipun tambahi napa? Ngangge siti. Berarti kan berat sangat nih nggih. Dados kewanipun kewan ingkang haram, kewan ingkang najis. Air liuripun menika najis ingkang berat. Nggih. Lajeng tiyang kala paring napa menika toya dumateng segawon kala wau, Allah Subhanahu wa taala ngampuni dosa-dosanipun tiyang kala wau. Menawi paring napa Pak toya dumateng segawon kemawon, Allah Subhanahu wa taala paring ganjaran nggih, paring ampunan napa malih tiyang ingkang damel napa Pak? Sumur nggih. Toyanipun dipun manfaataken tiyang kathah. Bahkan dipun sebataken wonten ing salah setunggalipun hadis Pak.
sinten tiyang ingkang damel sumur lajeng boten wonten makhluk ingkang ngunjuk saking sumur kala wau sae niku manungsa sae niku jin berarti niki dalil jin niku nggih napa Pak ngunjuk unjukanipun nggih napa toya nggih lajeng semanten ugi ingkang memanfaatkan toya utawi sumur kala napa binatang-binatang ternak utawi binatang-binatang buas binatang-binatang liar nggih sedanten kewan pikantuk manfaat saking toya sumur menika kala wau tiyang ingkang damel sumur kala wau terus pikantuk napa Pak ganjaran. Nah niki para bapak lan para ibu nggih dados mengalirkan sungai damel sumur menika ugi perkawis-perkawis ingkang saged dadosaken ganjaranipun terus mili mboten napa Pak pedhot kalebet menawi sak menika wonten program pipanisasi nggih niku nggih kalebet perkawis kala wau para bapak lan para ibu. Sampun pinten Pak berarti perkawis ingkang saged dadosaken ganjaranipun terus mili 3 nomor setunggal wau napa ngajaraken ilmu nomor kalih nggih mengalirkan sungai ndamel saluran air nomor 3 ndamel sumur nggih lajeng ingkang nomor sekawan au gharasan nakhlan utawi nanem nggih menika kurma nanem napa Pak kurma Mas nek ten mriki kurma mboten saged urip saged gesang mboten Pak mriki Pak wonten ingkang nanem kurma mriki lah pripun solusinipun kan Nabi ngendikaaken nanem napa kurma Nabi ngendikaaken nanem kurma niki namung kangge napa Pak contoh nggih sebab wit-witan ingkang paling sae nggadahi keutamaan salah setunggalipun napa Pak kurma ning para ulama ngendikaaken kata Syekh Abdul Razak nggih bin Abdul Muhsin Al-Badr hafizahullah taala piyambakipun ngendikaaken niki mboten khusus kangge nggih menika kurma sinten kemawon tiyang ingkang nanem setunggalipun wit-witan lajeng wonten makhluk ingkang manfaataken wit-witan menika kala wau sae wonten tiyang ingkang manfaataken wonten jin nggih wonten napa Pak hewan buas utawi hewan liar nggih ingkang memanfaataken taneman menika kala wau piyantunipun badhe terus pikantuk napa Pak ganjaran sehingga bapak-bapak para petani nggih saged nindakaken amalan supados ganjaranipun terus mili mungkin mboten saged ngajaraken ilmu saged kanthi wau napa Pak ndamel sumur ndamel saluran utawi nanem napa Pak taneman wonten ing hadis sanesipun ugi dipun ngendikaken nalikanipun wonten tiyang ingkang nanem taneman lajeng dipun pangan napa Pak kewan-kewan liar contohipun napa Pak manuk emprit nggih bapak-bapak petani nanam napa Pak pantun nggih nek enten manuk emprit dioyak napa mboten Pak apa mboten dioyak pikantuk ganjaran apa mboten nggih pikantuk ganjaran terus petani niku nggih sawah sabinipun dipun tunggu napa mboten nggih kalih-kalihipun pikantuk napa Pak ganjaran nek niatipun napa leres nggih menawi dipun tenggo niatipun napa Pak ngibadah nggih tani pados maisyah niku nggih kalebet napa Pak ngibadah menawi dipun niati ngibadah saged arupi napa Pak ngibadah Nabi ngendikaken innamal a'malu binniyat sedanten amalan niku gumantung saking niatipun nggih sehingga niki pentingipun niat para bapak lan para ibu sehingga hadis niat niku hadis ingkang pertama kali dipun sebataken dening para ulama wonten kitab-kitab hadis panjenengan bika hadis Arba'in Nawawi
hadis ingkang nomor setunggal hadis napa Pak? Niat. Nggih. Sehingga para ulama ngendikaken hadis niat niki mlebet kados pangendikanipun Imam Syafi'i, hadisun niyat yadkhulu fi sab'ina baban minal fikhi. Hadis niat niku mlebet wonten 17 bab wonten ing babagan fikih para bapak lan para ibu. Awit menapa? Nggih, sedanten perkawis niku menawi leres niatipun badhe ndugekaken napa Pak? Ganjaran. Nek umpaminipun sabenipun boten dipun tenggo, dipun niataken napa Pak? Napa Pak? Sedekah. Enten sing ngenten iki Pak mriki? Boten ditenggo sedekah mawon kangge napa? Manuk emprit, nggih. Pripun Pak? Boten enten. Saumpaminipun enten nggih pikantuk ganjaran apa mboten? Nggih pikantuk, nggih. Sabinipun kathah Pak. Nggih. Sing sanesipun sampun dipun paringi napa jaring, nggih, sebagianipun boten. Dipun niataken napa sedekah, nggih. Nek memang mengke dipun khawatiraken kabeh dipangan manuk nggih ampun napa Pak? Ditokne kabeh mengke ndak napa rugi, nggih. Nah niki para bapak lan para ibu, nggih. Terus wonten ing hadis kalau wau kalebet tiyang ingkang nanem tanaman. Nek misalipun nanem pantun khawatir rugi, nanem tanaman ingkang boten khawatir rugi menawi dipun pangan kewan-kewan liar. Contonipun napa Pak? Wit napa Pak? Wit talok gitu Pak. Wit talok dipendet lare-lare, dipangan napa? Manuk, dipangan kewan-kewan sanesipun. Rugi napa boten jenengan Pak? Boten. Nggih. Insyaallah jenengan nanam wit talok nggih dipun manfaataken makhluk-makhlukipun Allah Subhanahu wa taala panjenengan terus pikantuk napa Pak? Ganjaran. Nggih. Mriki kathah wit talok Pak nggih. Niku ditanam napa tukul piyambak Pak? Oh tukul piyambak. Nek tukul piyambak jenengan boten pikantuk napa? Ganjaran, nggih. Lah caranipun supados panjenengan pikantuk ganjaran jenengan niataken napa Pak sengaja dipun tanam niku insyaallah senajan panjenengan dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala badhe terus pikantuk napa Pak ganjaran niki masyaallah nggih Allah Subhanahu wa taala kanthi luasipun rahmatipun nggih maha mirahipun Allah maringaken kathah pintu-pintu manungsa niku nindakaken napa Pak pintu-pintu kesaenan. Bahkan ingkang ganjaranipun boten namung pedhot sak bibaripun tiyang nika sedo. Bahkan terus mili nggih dumugi dinten napa Pak kiamat nggih. Terus ingkang nomor sekawan nanem napa Pak? Tanem taneman. Kalebet wae ingkang dipun sebataken Nabi nggih menika nanam pohon kurma. Lajeng ingkang nomor gangsal nggih aubana masjidan utawi tiyang ingkang bangun napa Pak? Masjid. Nggih. Lan ugi dipun ngendikaken Syekh Abdul Razak bilih bangun masjid niku senajan boten piyambakan, Pak. Nek tiyang niku saged bangun masjid piyambakan, nggih, ganjaranipun langkung kathah. Ning nek boten saged piyambakan pripun, Pak? Urunan wonten ingkang urunan semenipun pasiripun nggih selonipun botonipun kerakalipun napa melih Pak gulonipun tehipun gitu lho bangun masjid butuh gula teh napa mboten Pak niku sedantenipun insyaallah pikantuk ganjaran napa mboten Bapak Ibu pikantuk ganjaran nggih wonten ing hadis sanesipun ngendikaken sinten ingkang bangun masjid senajan alit nggih senajan alit Pak badhe dipun damelaken istana mangke wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala kalebet dipun ngendikaken Syekh Abdul Razak tiang-tiang ingkang nggadahi urun nggadahi napa Pak pambiyantu nggih wontenipun masjid menika insyaallah kalebet wonten hadis menika kala wau sehingga sinten kemawon ingkang
piyambakipun menika nggadahi andil, nggadahi peran anggenipun bangun masjid, nggih, insyaallah badhe terus pikantuk napa Pak? Ganjaran ingkang mili terus, nggih. Lajeng ingkang nomor 6 awarasa mushafan, utawi tiyang ingkang mewarisi utawi marisaken napa Pak? Mushaf Al-Qur'an, nggih. Damel mushaf, nyetak mushaf utawi tumbas mushaf Al-Qur'an dipun warisaken, dipun sedekahaken, dipun wakafaken wonten ing pondok pesantren, wonten ing masjid, nggih, dipun paringaken keluarganipun senajan piyantunipun sampun sedo, Al-Qur'anipun terus dipun waos pripun Pak? Tiyang kala wau badhe terus pikantuk napa Pak? Ganjaran senajan sampun sedo. Lan menika ugi kalebet napa Pak? Buku-buku Islam. Boten namung Al-Qur'an, nggih. Buku-buku Islam ingkang bermanfaat, ingkang ndadosaken ilmu, menika ugi kalebet wonten hubunganipun kalian napa Pak? Tiyang ingkang ngajaraken ilmu, tiyang ingkang ngajaraken ilmu butuh nggih menika wasilah, nggih. Butuh alat, salah setunggalipun alatipun napa Pak? Buku lah. Tiyang ingkang ngusahaken buku, tiyang ingkang belajar, ingkang sinau menika insyaallah nggih terus pikantuk napa Pak? Ganjaran. Lajeng ingkang nomor 7 autaraka waladan, utawi tiyang ingkang nilaraken putra yastaghfiralahu ba'da mautihi, ingkang nyuwunaken ampunan dumateng tiyang sepahipun, menika tiyang sepahipun badhe terus pikantuk napa Pak? Ganjaran, badhe pikantuk ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Atosipun ngendikaaken Nabi wonten hadis sanesipun wau, idza mata ibnu Adam ingqata amalu, menawi anak Adam niku sedo, nggih ngendikanipun Nabi, badhe pedhot amalanipun ila min salasin, kejawi saking 3 perkawis. Nek wau dipun sebataken 7, wonten ing hadis sanesipun ngendikaaken 3. Niki mboten batesan, nggih. Artosipun amal ingkang mengalir terus mboten namung 7, mboten namung 3. Bahkan kathah para bapak lan para ibu. Nah, ingkang dipun sebataken wonten hadis ingkang cacahipun 3 kala wau, ingkang nomor 1 napa Pak? Nggih, sedekatin jariyatin, sedekah jariyah. Nah, kalebet sedekah jariyah niki sedekah napa kemawon? Ingkang saged terus dipun manfaataken. Contonipun boten namung bangun masjid, bangun napa Pak? Rumah sakit, rumah Quran, pondok pesantren, sekolahan lan sak piturutipun. Senajan piyantunipun sampun sedo, paring manfaat dumateng tiang-tiang sak bibaripun, nggih. Piyantunipun ingkang wakaf kala wau, ingkang sedekah kala wau badhe terus pikantuk ganjaran nggih saking Allah Subhanahu wa taala. Bahkan napa para bapak lan para ibu dipun sebataken para ulama tiyang ingkang damel kuburan muslim. Mriki cerak mriki sampun wonten apa dereng Pak kuburan khusus muslim? Dereng wonten nggih, tesih campur nggih. Muslim napa mboten muslim tesih dados setunggal. Lah nalikanipun tiyang niku ndamel kuburan khusus kangge tiyang Islam, nggih, niku badhe terus pikantuk ganjaran. Bahkan dipun sebataken wonten salah setunggalipun hadis, sinten ingkang ndamel kuburan kanggenipun setunggalipun tiyang Islam, nggih, niku badhe pikantuk ganjaran terus dumugi kiamat. Lajeng mangke wonten ing dinten kiamat Allah Subhanahu wa taala badhe maringaken griya utawi istana kangge tiyang kala wau. Kalebet bapak-bapak nggih ingkang ndamelaken napa Pak? Kuburan liang lahat anggenipun sederek muslim, nggih. Niku menawi dipun niati ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala badhe terus pikantuk napa Pak? Ganjaran. Bahkan mangke dipun ganti dening Allah Subhanahu wa taala kanthi istana wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Terus sedekah jariyah niki wiyar sanget Pak, nggih, kathah sanget perkawis-perkawis ingkang saged nggih kita tindakaken kanthi napa? Sedekah
jariyah. Lajeng ingkang nomor kali napa ala ilmu yuntafa'u bihi, ilmu ingkang manfaat nggih. Ilmu ingkang manfaat. Sampun kita aturaken bilih asal saking sedanten kesainan niku napa Pak? Ilmu. Anti ilmu kita mangertosi ndugeni majelis ilmu niku badhe dipun gampelaken napa Pak? Mlebet wonten swarganipun Allah. Kanthi ndugeni majelis ilmu Allah Subhanahu wa taala badhe ngampuni dosa-dosa kita sedaya. Allah badhe paring ganjaran. Kita dipun suwunaken ampunan, bahkan napa Pak? Nggih, semut-semut, kewan-kewan, nggih, bahkan iwak wonten pundi Pak lautan niku sedantenipun wonten ing segara nyuwunaken ampunan dumateng tiyang ingkang purun napa? Thalabul ilmi, purun pados ilmu. Cobi, nggih. Dados para bapak lan para ibu, menawi ilmu niku sumber saking sedanten kesainan. Tiyang ingkang ngajaraken ilmu ingkang manfaat utawi tiyang ingkang memfasilitasi kalebet panitia-panitia kajian nggih menika insyaallah mugi Allah Subhanahu wa taala terus badhe pikantuk napa Pak ganjaran dumugi dinten kiamat kalebet donaturipun nggih lan sedantenipun tiyang-tiyang ingkang nggadahi napa andil wonten ing majelis ilmu insyaallah badhe pikantuk ganjaran ingkang mili terus tanpa pedhot. Lajeng ingkang nomor 3 nggih awaladin salih yad'ulah utawi putra ingkang saleh lan salehah ingkang ndongaaken kados wau napa Pak nyuwunaken ampunan dumateng tiyang sepaipun. Dados niki para bapak lan para ibu nggih pinten-pinten perkawis ingkang saged dadosaken kita saya pikantuk ganjaran ingkang terus mili mboten pedhot nggih. Wedal isaipun kirang langkung kantun 7 menit. Saderengipun kita akhiri mbok menawi kangge sesi tanya jawab kemawon nggih. Terus intinipun rangkumanipun kesimpulanipun para bapak lan para ibu wau perkawis-perkawis ingkang saged dadosaken ganjaran ingkang terus mili boten pedhot. Nomor setunggal ngajaraken apa? Ilmu. Nomor kalih damel saluran air nggih. Saluran air niku umum. Air kangge dipun unjuk kangge pertanian, kangge kebutuhan masyarakat niku sedantenipun mlebet wonten ing perkawis kala kalebet damel napa Pak? Sumur kangge umum sinten kemawon pikantuk mendhet toyanipun. Nek kangge pribadi pripun Pak? Pikantuk terus napa mboten ganjaranipun? Nggih tentunipun benten boten kados nalikanipun dipun paringaken dumateng masyarakat umum. Lajeng ingkang nomor sekawan wau napa Pak? Tesih kemutan boten niki? Tiyang ingkang nanem taneman. Contonipun napa? Kurma nggih. Lajeng ingkang nomor gangsal tiyang ingkang bangun masjid nggih utawi tiyang ingkang nggadahi andil. Lajeng ingkang nomor 6 tiyang ingkang mewariskan napa? Mushaf. Lajeng ingkang nomor 7 putra putri ingkang saleh lan salehah. Mekaten para bapak ibu saderengipun kita tutup monggo mbok menawi tasih wonten ingkang dereng jelas wonten ingkang badhe dipun tambahaken wonten ingkang badhe dipun aturaken dipun tangletaken kasumanggaken. Monggo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kenapa yang digunakan itu lama tapi kita awal tapi ada sudah berjam. Ya. Wassalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pertanyaan ingkang sae nggih. Niki setunggalipun istilah ingkang mungkin perlu dipun perjelas. Mungkin kita asring nyireng. Istilah napa Pak? As-sabiqunal awalun. Utawi wau pertama napa? Khulafaur rasyidin. Nggih. Riyen pun Pak wau as-sabiqunal awalun napa khulafaur rasyidin? Nggih. Khulafaur rasyidin, khulafa nggih. Khulafa niku bentuk jamak, bentuk plural, bentuk banyak saking khalifah. Khalifah khalafa yukhalifu saking basa Arab artosipun pengganti.
Terus khalifah artosipun penggantinipun sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ar-rasyidin utawi ar-rasyidun, rasyid tiyang ingkang pikantuk napa pitedah. Terus khulafaur rasyidin menika pemimpin ingkang dados penggantinipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking kalangan para sahabat ingkang pikantuk pitedah saking Allah Subhanahu wa taala. Utaminipun sekawan sinten Pak sabibaripun Nabi sedo dipun ganti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala an. Lajeng Abu Bakar sedo dipun ganti sinten Umar bin Khattab radhiyallahu taala an. Lajeng Utsman bin Affan, lajeng Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhum ajmain. Terus niki Pak nggih khulafaur rasyidin. Lajeng wonten istilah as-sabiqunal awwalun. As-sabiq nggih sabaqa yusabiqu artosipun ingkang ngrumiyini. Al-awwalun ingkang pertama. Maksudipun nggih menika tiyang-tiyang ingkang pertama-tama mlebet agami Islam. Kados tentunipun nawi saking kalangan tiyang istri sinten Ibunda Khadijah. Saking kalangan tiyang jaler nggih menika sinten Abu Bakar As-Siddiq, Ali bin Abi Thalib lan sak piturutipun. Nggih, kalebet tiyang-tiyang ingkang awal-awal mlebet Islam wonten pundi Pak? Mekkah. Nggih, niki ingkang dipun wastani napa wau Pak? As-sabiqunal awwalun. Lajeng ingkang nomor 3 napa wau Pak? Nggih, ahlus sunnah wal jamaah. Nggih, sunnah niki para ulama damel istilah ahlus sunnah wal jamaah dipun pendetaken saking hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ngendikaken alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin min ba'di. Alaikum bisunnati wajib sira kabeh he para sahabat lan wong Islam begondelan kalawan sunnahku. Sunnahipun sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin lan sunnahipun para khulafaur rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu taala anhu. Terus kita sedaya tiyang Islam kedah gegondelan kalawan napa Pak? Sunnahipun Nabi kalian para sahabat. Nah niki dipun wastani ahlus sunnah. Nah al jamaah dipun ngendikaken wonten hadis sanesipun nalikanipun Nabi ngendikaken tiyang Islam ingkang badhe mlebet swarga langsung niku setunggal kelompok ingkang gadhahi sifat napa Pak? Al jamaah. Nabi ngendikaken hum al jamaah, nggih. Sehingga para ulama ngendikaken ahlus sunnah wal jamaah. Nah, al jamaah niku dipun ngendikaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam sami hum ma'ana alaihi wa ashabi al yauma. Sinten tiyang ingkang nindakaken agami Islam atus ingkang dipun tindakaken Nabi lan para sahabatipun. Sehingga ahlus sunnah wal jamaah niku cirinipun napa Pak? Gegondelan kalawan sunnahipun Nabi. Lajeng napa? Berkumpul wonten sak nginggilipun sunnahipun Nabi lan para sahabat. Mboten namung sekedar tiyang ingkang damel nami ahlus sunnah wal jamaah, aswaja, Islam jamaah mboten. Ning niku sifat, nggih, mboten kok nami khusus mboten. Ingkang dipun hukumi dening Allah napa? Sifatipun mboten kok naminipun. Senajan tiyang niku ndamel kelompok dipun namekaken napa Pak ahlus sunnah wal jamaah, tapi nek anggenipun nindakaken agama Islam boten kados sunnahipun Nabi lan para sahabat, nggih, boten bersatu wonten sak nginggilipun al-haq bebener Al-Qur'an lan hadis miturut pemahamanipun Nabi lan para sahabat, boten dipun wastani ahlus sunnah wal jamaah hakikatipun. Ngoten Pak nggih, mugi-mugi saged dadosaken pencerahan kula kinten cekap nggih. Sampun mlebet wekdal salari sak ngapunten nek menawi wonten badhe ingkang talet mangke saged dipun aturaken mangke pengawasan salajengipun dumateng Ustaz sanesipun nggih saged mekaten para bapak lan para ibu ingkang saged kita waos sesarengan wonten ing kalenggahan sonten dinten menika nyuwun pangapunten kathah kekirangan lan bentah glanturipun atur kita akhiri wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.